Wancine ketiga, panase ngentang-ngentang kae ngombe es jus. Ha iya. Jus apa? Apokat. Lengganeng pendopo. Korsine kursi resban saka kayu jati tuwa. Heeh. Nanti metu rambute. Ha iya. Kayu jati kok metu rambute. Saking tuane kaya terus mlinggo neng kayu jati terus nyetel radio ceklik. Neno neno neno. Wah, les neruput. Jus apokat. Iya. Nyamiane onde-onde. Lah, jerone apa jenenge iki gula Jawa. Wah, jan kemonjo tenan, Truk. Wah, kaya wong mulya kae. Ha iya. Nek kowe tengok nang ndi, Truk? Aku pas ora tengok. Ya tengok to men ketok kaya ngomong-ngomongan, Truk. Iya. Aku pas linggo, nah cara aku linggoe ora ning kursi resban kuno. Ning kursi saka karet. Saka karet. Karet modern kae sing digelar iso-iso dienggo turu, sing sok dienggo linggo ning pinggir kolam renang lho, Ren. Oh, kae jenenge stromboli. Wis linggo kono kae terus nyetel radio. Heeh. Terus ceklek ngono. Neno neno mimike aja lali lho terus mimike engko ndak ngelak. Ya. Aku nek paling tak seneng iki nek awan yo es teh. Monggo dikeceri jeruk. Orange juice. Heeh, orange juice. Terus nyamiane res-res po. Resoles kok. Oh, nding resoles. Aku doyan po res-res po ora. Aku arep omong resoles kok dadi res-res po. Resoles. Jerone rajangan iwak. Wah, enak banget.